Nyandra Tanyaya sesrampatan kang dadi candrané. Ya paring sasmita kunjuk sangkatung tan nyayah tindak ira ketawang kapilut manem Brama para kadang. Jumangkah ngabyantara mandhap saking Siti Hinggil Binaturata nunggung keparengan samrepeki mapan panti busana kaya keparengan arsa lukar busana keprabuan gantos busana kapangeranan minangka pangarasaning lampah nunggung bagus eneng gareng kok lemu gareng iku kondisi kene ora kepareng piniji minangka pangarasaning lampah nunggung nengenaken Subasita miwatata krami Tulat adhendang budaya keparengnya kepareng lumaksana Ori sangat tojo pinang temanten kinarujug Mas Manggala talang pati lajur sisih jajar kalih alon boko alon tindaknya tansah mulat umling gongso ukana satindak kendel sabet kendel among tancah angreksa raharajaning Sang Nalindra yen to kepareng Nyandra Tanyayah pindhane Sang Nalindra ingkang kepareng arsa tegak siniwapa haniti jajahan teka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng gawe sing lagi
Hang Ratu Kirami Purisan Mojo pinateman dening manggi kunjuk kadang-kadang Pramuladi ingkang kepareng sawetawis nedya. Atur pasukan kunjuk sagung para tamu daya samanto gati sawiga giri. Kunjuk sagung para rawuh ingkang kepareng sawetawis sampun tampi pasegahan. Monggo kepareng dipun rahapi kanthi duka miwarna ing kalih manggi. Kepareng rika lenggahan nedya ujug wilujengan sawetawis kawratitisaken monggo. Ngaturaken gunging panuwun ujug wilujengan sawetawis sampun kepareng kapratitisaken monggo para rawuh ingkang kepareng katemben pikantuk pasegahan dipun rahapi
pasegan kanthi mardu saha mardika ing panggalih kanthi suka miwah rena ing panggalih sawetawis ing mangke nderekaken para-para ingkang kepareng ngedhapi pasegahan ugi hang rantu kadang paniti laksana nyamaptaken ubarambe ing mangke ujug prastawa adat dubaan lumantar paraga piniji yang bojong gagung ing mangke dipun rantu sawetawis pihak sepining swasana yen nduk diaturke